Main kemana nih? Nggak tahu. Kalau main ke rumah Novi mau nggak? Kamu lah yang manggil Novi. Aku lagi malas. Oh yaudah, nanti biar aku panggilin. Mau kemana ini? Ya basing lah. Nanti biar aku aja yang ngomong sama Novi. Kau tunggu situ aja. Biar aku yang manggil. Jalan dong, jalan, gambleh. Tapi aku harap ngawis sih, mbah. Main matamu bosok panset. Lah, tapi kowe jare harap ngemis, mbah. Lah ngemis ngajai. Lah ngaku lah lah, mbah. Polomu kan ngono, mbah, mikirin. Polomu mesti ya kau. Ya wes, daripada ngemis, aduh sih kono. Kowe, tak jojo atur tak kemua botol. Engkau tak tukok ke sabun, odol. Sabun ada enak kalau sak. Anu? Oh, ana to, Mbah. Kowe maling to? Matamu bosok. Rasa ngarani wong kowe. Alah, ngaku ae lah, Mbah. Ya wis, aku tak rono. Rasa rene. Loh, aku kan arep dolan kok. Dolan rene nggon sapa? Ya dolan nang omahku kuwi lah. Emang iku rumah sapa ora entuk dolan? Nang omahku dhewe. Loh, kuwi udah omahmu kok. Lah omahku ngapa nggon adik-adikku dhewe? Hah? Halah, omah bosok e. Hah? Omah bosok gak-gak di dalam tengahmu kuwi. Halah, omah koyo kandang we, tak tuku sisan kok. Matamu becak kuwi dituku kuwi. Ya wis, tak tuku. Tapi kowe ora katekoki. Masa mbok tekoki aku ora pacai. Minggat to ora kowe. Cangkem ora sopan kuwi. Renang kene marai cangkem ae kowe. Wes, Mas. Heh. Ya jare celake. Heh. Wani ngaraku. Aku nyolong matamu, heh. Ya jinang kok enak kowe. Ora urusan, sing penting aku arep dolan. Wong ge dolan gone anggar marai cangkem ae kowe. Kowe masa dolan kene, kowe dudu kirek kene. Hah? Lho ngopo, Mbah? Marai ngramen-ngramen kuping, brebeke yo pami. Hah? Ngrameke kuping, berisik yo, Mbah. Emang kok ngrebeki sapa, Mbah? Ngrebeki Angga. Loh, Angga kan kerja, Mbah, nyemprot. Ora bakal ora ngrebeki. Kontol kelak melek ya ana nggo apa? Cangkem nek cangkem ora. Ora apa, ha? Hah? Cangkem sapa? Cangkem botol. Ora urusan cangkem-cangkemku dhewe kok. Wong urip dolan mbok sing sopan, sing aturan tatanan. Tenan tubruk bis bongko nang dadi tengah kono kowe. Gak mesti gak dadi limo. Wis lah, aku arep dolan. Kowe kok ya telak mong kowe iki. Wega, aku arep sak penake dhewe. Sande, ayo. Apa gak mesti motret ngono. Hei. Oh. Ya jinan kowe. Ora nang omah nak kota, picek matamu. Hei. Asu kowe. Ora nak kota matamu penting ngene, dijejel ngene. Nih, tak jojoe telak ae nek mlomot mulih nang ndi? Ayo. Dibake. Tapi aku arep nang ngawi. Tapi aku arep nang ngawi sik, Mbah. Tapi aku arep nang ngawi sik, Mbah. Tapi kowe jare arep ngemis, Mbah.
Mbak. Kerasnya suara aku. Iya, enggak apa-apa, Mbak. Enggak dimatiin kan? Ya. Lah, ngaku lah, lah, Mbak. Lagi-lagi. Kamera roll, action. Iya, polomu kan ngono, Mbak. Polomu kan ngono, Mbak, mikirin. Ya wes, daripada ngemes, aduh se kok. Aduh so. Eh, kamera roll. Action. Ya wes daripada wes. Daripada. Kamera roll action. Alah, ngaku ae le, Mbak. Yo dolan nang omahku iki lah. Emang kuwi kan? Emang kuwi rumah sak. Dolan nang omahku iki lah. Kamera roll action. Yo dolan nang omahku. Oke, kamera roll action. Bakal ngrebut. Jelek lah kayak gitu. Namanya enggak ada bakal.